Suksmadine luwih uga paring pepayung mring kanyuwanan sun. Mengko to Niken Salindri kula-nuwun wonten tunggalan ingkang dawuh Kanjeng Sinuwun Prabu Maksapati amiji ingkang abdi. Sakwise kowe satata lungguh para gage pitakon kuwi iki wangsulana kanthi jujur sing saknyatane aja kok tambahi aja kok sudo yen nganti kowe ora jujur bakal saya ngebot-ngeboti paukuman sing bakal ndok tampa Salindri. Muli paduka badhe dangu menapa Kanjeng anggonmu swita ana negara Wirata kene ngabdi karo anakku Utari iki wis pirang taun. Muni nggih setunggal taun kirang 3 dinten. Banjur ana Wirata kene gaweanmu apa wae? Namung lelati dumateng Gusti Ayu Utari. Wiwit saking siram dahar ngunjuk pepaes kantos mapan sari. Lah banjur palungguhan iki beda ingkang rimumpaka. Wingi sore pancine surup kowe tek ana pasar Gedhe Wirata. Mapan ana ning pojok beteng kowe lagi ngopo Salindri? Kula dipun utus dening Gusti Ayu Utari kinen pados kembang kangge ngrengga endahing patengganipun Gusti Ayu. Banjur adhiku Patih Kencaka lan Rupa Kencaka kok mati ana pasar kuwi lan kowe mapan ana sak cedhake. Sing bener sing mateni karo adhiku ki sapa lan sebabe apa tek Kencaka Rupa Kencaka mati? Nuwun pangapunten sinuwun. Gusti Patih Kencaka seda karana badhe gonjak kaliyan kula. Kula dipun prawasa, kula dipun peksa badhe kapundhut garwa. Lajeng Patih Kencaka Rupa Kencaka kula pejahi. Gusti, kowe aja ngapusi, kowe aja goroh. Perkara iki men enggak rampung. Para gage kowe jujura kowe walaka. Aku nampa kabar ana pawongan gedhe dhuwur sing mateni Kencaka lan Rupa Kencaka. Nanging gandeng pancine surup ngancik wengi satemah ora cetha pawongan kuwi sapa. Iki sing bener sing endi? Sapa sejatine sing mateni karo Patih sakembaran? Ingkang mejahi Patih Kencaka Rupa Kencaka menika kula sinuwun. Ora tinemu nalar. Kowe kumbi kowe ngapusi. Kowe mung wong wadon krubyuk kabotan pinjung muka bisa mateni patih loro kuwi mau.
Mula yen pancen ana wong gedhe dhuwur sing njalari patine adikku, kowe matura wong gedhe dhuwur mau sapa? Kula mboten ngertos nuwun. Kowe aja wedi Salindri. Sapa wae sing duwe keluputan mesti bakal nampa pidana lan kowe aja kuwatir. Ingsun bakal ngayomi kelawan Salindri. Kula ripalungguhan iki kowe sajarwa sing nyata. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa? Kula mboten ngertos. Karana ingkang mejahi patih kekalih menika kula sinuwun Salindri.